kenal lo jenengmu karo iki. Nggih. Anuwun pangapunten nika namine sinten nggih? Nggih, kula Sri. Sing minggat nika. Ya ampun wis balik. Tibake malah cilik, Met. Kae Sri. Sri. Iki Sri. Niki dalam saking pundi? Saking Nganjuk. Oh, Nganjuk mriki mawon. Nggih. Mboten usah turuti nika nggih. Sampeyan teng mriki mungkin nembang kalih kula. Nggih. Niki tasih kata pamundutan mungkin diaturke. Banyak. Permintaannya apa? Ada sama kesayangan bisa ya berdua ya. Bisa. Mbak Renjel. Halo. Kesayangan atau yang lain? Oh, yang lainnya gimana ya? Yang lain. Ya, apa milih sendiri kan tadi lagunya banyak. Niki apa boten mau saged niki mau? bahasa Jawa. Apa? Enggak bisa bahasa Jawa. Oh, bisa. Saged. Wong kene ayu omong apa ya pantes. Oh ya pantes. Bojoku kayak omong halus bareng ketok kasar. Bojomu saiki Inggris saya tomat basane. Bar. Yo, iki ono sing dereng tadi gubuk asmara juga ada. Lintang asmara juga ada. Lintang asmara weh. Duet. Oh gitu. Duet Lintang asmara ya. Lintang asmara. Heeh. Mengke Mas Komet kali sapa ki mau? Angel. Nggih. Terus jenengan kali Mas Akbar. Loh, kamu toh. Lah kamu toh. Aku tak ambek Wiraswara ae. Lho. Sampeyan lho, Mbah. Nek ora gelem nembang berarti bojomu dipek Komet kabeh lho. Silakan. Silakan karek baten iki. apik wekku. Loh, alah. Ngomong gulune tok. Lintang asmara riyen. Apa? Minta apa? Milih apa? Gubuk asmara. Oh, gubuk asmara. Gubuk asmara. Duet gubuk asmara. Biasa sih engko jaran. Sing kedua. Sampeyan yo jaran yo. Kok dadi yo Mas yo? Dadi yo. Masa ket mau urung dadi. Aku dadi lho. Oke, Pak. Yo, monggo dadekne to bersama Mbak Sri dan Mbak Renzel. Coba kaya apa? Ya yo.